Wau ta kaya mangkono. Mboten kraos sampun tumapaing mangsa sanga wancinipun gara-gara sangsaya dalu araras abyor kang lintang kumedhap tisti sonya tengah wengi lumpram gandaning puspita karenjan ing pudya nira lir swaraning madu bronto manungso ngesah rining kembang witing klapa Weruh ing mangsa madya laras saras kinaras gatining kandha. Kudhep kumedhap kang kadya kedhepe kenya kang kinali krama, karana rundunan panjraing titi-tidem permanem, perbawane triloka taman candra kirana kang katon indah ngeglohang lela. Kinarbaban Sonya Ratri sinawung dukitani Brahmana ingkang sampun kapadhaning sih, wuwuh wimbuh perbawane madya laras. Gara-gara jumudule repat punakawan lumampah saking kita Banyumas.
Reng. Kedep tisma aku nyawang selendang biru selendang biru among nginaki ati naratakan batin setiamu. Yo kadang mburi sing kompat. Tetapan janjimu selendang biru.
Assalamualaikum ya Maal Gareng Bagong. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bagong tenan. Ki ketemu maneh ana ing wancine gara-gara anggone awak dhewe nglipur marang ya kuwi warga Blingoh kene. Kanthi satu dadi kinurmatan. Nah, ya moga-moga ana buntute. Buntute akeh wulune yen digoyang seradu enake. Dudu kuwi maksude. Aku iki apa ana buntute lah, sapa ngerti. Mengko kok kene esuk ana wong banjer. Apa ora gleleng? Oh. Ah iya, togel. Ah iya, wonge ya iki kabeh, dalange iki sindene iki, panjake iki. Oh, apa ora gleleng? Sone ya iki, panggunge ya iki, yo. Masuk pokoke. Masuk, ya. Ya gak tut kabeh no ya. Lah ya. Wis alhamdulillah. Mong setitik nyuwun sewu ya kuwi setitik kurang duga apa setitik ya kuwi kurang prayoga mergo iki mbah lagi watuk-watuk kok kawe dik sura ngasaki kok ora barbar. Jan tenan. Tenan. Iki wis mbuh. Iki ana jana pamundutan nduk malah ya Allah, malah iki mang jebule ndelosok nang ngisor gedebek lek gak eroh. Sugeng dalu kidalang saking kula Parno minta gending kembang rawe menika diiringi dengan tayub. Ya Allah Gusti nyuwun pangapunten Pak Parno, ana ngene are. Ya malah halo. Ha iki Kutut manggung Mas Kenang Koramil. Wong sampean gak ning kene kok Mas Kenang Koramil kok. Wah iku yo aman ngono tok keteman. Mas Kenang Koramil siap. Heeh. Kutut manggung. Heeh. Iki dipinangkani luweh dhisik mbok menawa Pak Parno mau isih ana ing kene. Lah iki ane pamultane Pak RT Solikan njaluk gending dirajakan. Ah iya. Piye iki Pak Agus iki? Gerajakan Banyuwangi wau sampun. Lah napa dibaleni malih, Pak? Nggih, soalé niki pun sangsaya dalu. Sambel kemangi Mas Nur Kamit. Walah lah niku lah gubuk asmara. Iki. Lah arep dikepiye maneh? Iki panyuwun. Iki coba Pitri, Nduk. Bojomu undangen, Nduk. Ben jae pong, Nduk. Mas Upik. Sinten? Ya Allah, bojomu ndi? Bojo kok tak tinggal omah. Lho ki mang jare nganok kene gadis. Iya, gadis mangkane aja takokno bojo. Ya. Lah aku nek kado ngudang iki beda kok, Pak Dalang. Kok ngoten? Ya, apa meneh pajar-pajar ngene iki ngudangku nek dhuwur bali ora nek kene. Lho ya, kandhani. Sampeyan iki kok yo. Wis angel. Uga iki wilujeng dalu nggih punika sing tesih wungon Pak Nur Kamit kare Pak kami tuwa Pak Narto. Pak Narto Sabdo. Oh dudu Pak Narto kami tuwa. Iki Gerajakan Banyuwangi sambel kemangi. Sambel kemangi. Iki pamundutane ya kuwi aku gak wani ngelak iki. Pitri. Jumeneng. Ya kuwi iku Mas iku mau bekas marah iki jumeneng ngaturake sambel kemangi. Pak Nur Kamit sambel kemangi. Ayo monggo Mas Upik kaya ngapa? Ayo sayang kendangi sayang.
Sangel. Lah nek ora tak kongkon meneh, mengko ning omah aku gak dikancani lho. Wah iya. Piye? Kapiran kok malah. Umpamane tak celuk sayangnya delok raine datar. Iya. Ora tau dek jengene semringah jajalo. Ki njaluk tak ambung ning kene piye? Ketoke kok jeke mesem kok sithik ngene lho. Halah angel. Kok geding aku kok malah nut Janaka mang. Lah kok ya angel ram. Lah kok gampang ngudang dalange timbang ngudang tukang kendang kae. Iya aja gak lah aku mlebu kotak. Oh, Lah mlebu kono kotak. nang blusuk kono. Ha iya. Iku ya, iki spesial kagem, Pak Nur Kamit. Spesial kagem Pak Nur Kamit. Piyantunipun menika pundi? Mengko gek wis Kok mulai. kono? Oh isih. Isih. Pak Nur Kamit. Pundi? Alah kok ning Nggih. pojokan kono lho monggo jenengan mriki nayop. Lah nggih janjane rak ngoten. Lah nggih monggo. Sampean mang beto susuk rokok napa mboten? Pak Cap Bandar Dadu nyuwun gending caping gunung sampun wau caping gununge. Biasane Pak Nur Kamit iki sangu ra ngidep kok 5.000. Apa kakean, Pak? Oh tak susuki 2.000 ya, Pak? Iya nek mau nanyop nak nyawer. Kepiye lah kok moh nayup kok nyawer. Nek mau nayop tak kok nyawer lho piye pilihane ana loro. Lah nek gelem kabeh. Gelem kabeh monggo. Saya sudah menyerahkan diri kok. Oke baik. Oke, baik. Lah yang ini iki lho, iki ayo sambel kemangine. Nggih. Luwih dhisik mengko terus iki Mas Kenang mau kutut manggung. Nggih, niku spesial kagem sing pojokan kae Mbak Derweti. Oke, siap. Sesepuhe. Iki sambel kemangi sik kaya ngapa yuk? Nggih. Ya. Ora mbok kei. Lho, piye lah aku wis siap lho, Mas. Lah ngono ae kok ya malah alah ngono iku njaluk tak ampakno. Lah biasane piye ngono lho. Ndik iki tak kei gaya anyar ngono kok iso. Ngono ape mutung. Ora. Sampean iki kok ya Kok geding aku. engko ndak dalange tekan omah njaluk. Ah, Dene apa iki? biasane iya alah njaluk apa ngono lho. Apa iki? Njaluk imbuh ngono kok. Ora prayoga. Imbuh sego kuwi mah. Biasane sampean nek maem dipendhetke garwa napa mboten? Lah aku ki ngliwet dhewe aku kok. Lho, Ngubuk-ngubukno dhewe, heeh. Lho kok kebangetan bojomu rambut rondap ae lah apa? Ning nek sing masak di aku sing kliwet. Oh. Iku jenenge keluarga bercelana. Lho. Keluarga sing kompak. Mbuh. Kandhani kok. Intro tak mbuh ya pokoke kono kuwi. Monggo tak takonane ning isor. Oh, tenan. Yo. Lanjut. Jangan
Matur nuwun. Nggih kagem Pak Nur Kamit menika sampun kula aturi. Pak Nur Kamit. Pak. Lho, kok iya bloko lho? Lho, piye lho? Lah iki njalukmu Lho, piye saking ora ya bloko. Saking adohe rasa-rasa rene. Jane engko lho wis cemawis kok lho, ijo-ijo ono kae lho, ijo-ijo. Ijo-ijo ki godhog ta apa lah pit-pit. Ya mbok lha nek tak arani abang ketoke kabangan urung merdeka. Ah, Nek iya. kok ijo-ijo rong 20.000 apa pira nah aku ngarani jare komersil. Nah, atopelo. Angel temen. Tenan, Pak. Tenan Pak Nur. Ikhlas tenan iki. Linggih lho aku lho. Mau tak gudak rono apa piye? Pak Nur Kamit, iki ki rak sembrono iki, langsung blayu rono yakin mbok sumpah. Loh, siap ndang malah iki. Ono tenan pura, aku tekan kono mau kon balik. Siap endi? Sandalku ning ndi Loh, sandalku? temen Sandalku ning kadani ndi? kok kadani. Parani tenan. Iki engko Pak Nur Kamit Mas Kenang lah titenono mengko ora dipelok. Wis. Ini iki tiwas tak dune nek gur metu 2000 Gubuk ngono piye? asmara. Saya aja lunga sik lho, Pak. Lho tenan lho ngene iki lho, tenan lho ngene iki aku jane wah kok, Pak, tenan. Gubuk asmara sampun mau Mas. Iya. Jan Pitri ki sembah lah wong niku kok dikon jan angel. Ya ora apa-apa ngono iku sing marai rame kok. Ha iya. Lha kepiye Kang Nur ngasek gugup ngono kandhani kok. Gugup ra ana persiapan. Ha iya. Mula awak dhewe kuwi ya nek rame sindene rame dalange rame, ah ya engko iso mindurene meneh. Iya. Rame pokoke rame. Ning mbah iku nasibe Pak Nur Kamit karo Mas Kenang ki mbuh nasibe. Ah iya. Uga awak dhewe ki ngaturake ya ki Lho, cek. Lho aku medhot malah udan. Aja lunga sik. udan. Mama, aja lunga sik. Walah. Halo. Ah iya kandhane kok Wis kandhane. lembar. Oke? Kok ijo, Pak? Gonamu, Pak? Duh. Iya, ora apa-apa. Coba ditakoni Fit, nyuwun gedhe ngopo? Pak Nur Kamit sampun kula aturi. Ndi aku rene apa? Kutut manggung yo engko apa? Iya, ndi goreng? Yo. Iki kan Dek mau wis tak aturi. Ma. Lho. Ala kondo sapa wis entek ngono sangu mah. Niki Pak sinten? Lho Pak Nur Kamit sing iki. Nah iya. Iku Agus. Gus. Kalau digoleki Gus. Iku mono perangkat desa pencilaan. Lho aku nirokno sing ning pojokan mau lho Mas. Nganggo rok semene. Gusti Agus. Ngono mau sapa? Angel. Iya, Pak. Kembang Rawe. Pak Nur Kamit Kembang Rawe. Kembang Rawe. Nggih, ora apa-apa. Udan lah aja mulai ya, Pak ya. Wah, Malah adem. aja mulai sik. Engko nek mulai kudanan mengko pilek. Iya, njaluke Kembang Rawe, Pak Dalang. Heeh, ditayupke apa dicampur sari jahe pong. Mbah. Campur sari jahe pong. Tenang ana upik iki. Ora apa-apa, engko tekan omah jamu kok ya, Beb ya. Iya tenan kok. Ya. Wis iku jamu. Ayo, diaturi yuk. Sari Begar iku engko wis aman. Apa iki? Jamune tukang kendang kae lho. Sarider ku apa? Lah iki Mas, alah. Ngono kok aku ape nggarap tuan rumah lho. Iki mang sing sunat, Pak. Iku sing sunat. Loh, Pak Wo iku.
Lah kok mek cilik? Iku sing kagungan kersa ya, Pit. Lah tak kira mang sing sunat lho Pak. Atau peloh. Temenan. Aku kan nggak tahu. Tak kira iki sing linggih kene mang sing sunat. Angel. Aja suwe-suwe lho Pak, ndang metu ya Pak wo. Ayo ndang dikeplak kendange ayo. Ayo dikeplak. Ya. Ayo nak. Gambar kundang kenokno lho. Lah ngono kok kaya karek iki. Spesial kanggo Pak Nur Kamit. Caritane Wong seneng tukang sak bale. wiwitane Wiwitane lunga jejer saben dinane. saya suwe Saya suwe saben jejer nyekel tangane. banjur ngomong nduk Banjur ngomong mas, aku tresno kowe. Caritane wong seneng karo kancane. Wiwitane lunga jejer saben dinane. Saya suwe saben jejer nyekel tangane. Banjur ngomong mas, aku tresno kowe. Kenapa atiku digawe lara. Kembang melati agawe larane ngati. Kembang kecubung agawe atiku bingung. Kembange mawar tresnang kowe kadung dolan. Wong tresno ora kena kanggo sembrono. Patungan ora becik kanggone priya wanita. Pak to kembang rawe iku paribesane tinimbang rame luwih becik tak tinggal. Matur nuwun Pak kami tunggu. Jenenge sapa iki Pak? Pak Karyo. Pak Karyo utama lah kok apik temen. Iki Pak Oke, Pak Karyo. urang lho Pak. Goyang Pak Karyo. Urang lho Pak. Matur nuwun. Aku lho iwak ngene iki lho Pak. Caritane Wong seneng tukang sak bale. wiwitane Wiwitane lunga jejer saben dinane. Saya suwe saben jejer nyekel tangane. Banjur ngomong mas, aku tresno kowe. Caritane wong seneng karo kancane. Wiwitane lunga jejer saben dinane. Saya suwe saben jejer nyekel tangane. Banjur ngomong mas, aku tresno kowe.
Matur nuwun. Ana dalange ora gelem melok nyenggak yo. Aku suaraku entek epit, malah Aku kan- blejok-blejok. Mengges-mengges. Pak Nur Kamit. Aku mengges-mengges lho Pak, napas buatan Pak. Hah? Lu anggur siap lho kowe lho. Tenan ya. Iki sandinge sampean niku sinten Pak? Sangel. Pak Koramil. 2000 ora nggowo Pak. Bangetan ora sangunan ya Pak. Pak Koramil sama Mas Kenang wi. Hah? Mas Kenang. Mas Kenang. Nggih. Enggak. Putut manggung paling dituruti muleh. Pol guri ku engko. Pak. Lagi lho untuk papat, Pak. Lah sing kandha sapa hitungana? Heh. Yo papat. Lah. Ndi ya? Oke baiklah, ngene lho. Aduh. Dintekno temenan. Lah aku lho mesakno panjak-panjak bolo-bolo rayap iku nek ra entuk imbuh bensin. Lah iya. Mas Hamu. Pak, Ya iku Pit. Apa? Ngarepem iku Pak Karyo depi terus iku Pak Karyo iku lah iku. Pak, kami tua mang jenenge sapa? Iya. Lah nek Pak Anang kan kami tua kene, nek Pak Karyo ki kami tua gunaku blingoh kono wetan. Ngono. Heeh. Iku kok dihibur sehibur-hiburnya kok kesuk ditanggapne awak dhewe. Yo, sampean ngersake lagu napa, Pak? Halus lho aku iki lho, halus lho. Halus lho. Apa jaluk? Mbah Pak, apa? mbah. Sing kasar gak ono playere apa tak nyanyakno keong racun. Hehehe. Player tekakno. Sing kondo sing akon ora nganggo player sapa? Lah nganu kok. Wis angel nek ngene. Kandhani kok njaluk sing keras-keras are tak kai keong racun iso piye? Playere ilang are, Pak. Hah? Kundangno Mas Latif, wonge turu. Mosok. Liyane iki apa? Tak sampean kirane aku iso tak nyanyekne nek ra iso tak wehne wong kae lho. Apa coba? Jambu alas ta apa kono? Kembang kopi. Kembang kopi. Aku gak roh lho. Tayo Bapak iku. Di nyanyekne Mbak Dar. Lho, iku aku sing joget ning kene. Ya, iku engko sawerna ya. Ya Allah, ya Allah. Lho, mbok kae kacang kok kae sing. Iya, kae biru-biru aku gelem. Lah iya. Iki nek ijol urung ana, Pak, agek sitok. Engko ijol neh. Monggo Mbak Dar, tembangipun kembang kopi. Monggo teng mriki nek badhe nayom. Monggo. Alah, mbok wedok turu ae kok ora apa-apa. Lah kono diaturi Monggo. nayom Pit. Ya ampun, monggo Pak RT. Ya ampun kok do wedi karo aku iki gene. Aku lempun jinak. RP 4 kalih RT 6. Monggo mriki. Lho, kok cek ra gelem ae. Ora apa-apa. Iya. Lho aku nek ngene dhewe ra kepenak lho, Pak. Mriki lho. Godhonge ijo
kembang kopi. Dalam. Oke, baik. Piye, Pit? Podang kuning spesial buat Mas Dawam. Oke. Juragan gula. Endi wonge? Mas Dawam. Endi mesti juragan gula iki berarti duitnya manis. Yo. Ala-ala Mas sangunan kurang. Wis go 5.000 tak susui kok. Malah Mas Dawam. Seket. Masuk. Wonge malah kabur ki lho gara-gara sampean lho ngene iki lho. Ya, ora apa-apa aku aman nang ngerti jale ngene iki seneng aku. Lho, podang kuning kok. Lho ngene iki lho mari aku kan jadi Ndi, Mbak? Iki rondo. Wah, iki. Lho kok rondo kabeh iki bojone do ning ndi? Mas Dawam. Kok nang aduan lho, jogete ning kene lho, Mas. Mas Dawam menger. Lho, kok menger? Lho, siapa aku kok angger anut menger nganggur kok Dawam menger iki sapa? Mas Kodil sayang. Ya ampun ngene iki lho, tak celuki borong melengos blongkong ngene iki lho. Lambeku ngantek judir. Mas Kodil bener iku. Sapa? Heh? Kodil juragan sapi lho, duitnya gede iki. CEO sini dong Aa. Enggak tak kasih lagu ya. Sini dong. Mas Dawam, mau ngilang mbok kok nyeluk terus.
Ora, iku duitem ndek mau lem ngijolno aku kok. Mah, aku mbok apusi ya. Iki Mak Pak kami tuwa ngersake podang kuning. Ayo. Siap. Mas Baik. Dam. Iki bos sapine teko. Pak Kodil. Mas Kodil. Sampean apa ijol dhuwit, Mas? Tak ijoli sik engko nggo nyawer, Mas. Mas Kodil wis teko lho. Ayo ana dituthuk ah. Ayo. Anu jugitane kok engko selak jam kuntek lho. Spesial buat Pak. Lah kok kon neluk kabeh iki. Mas Kodil, Mas Dawam, Pak kami tua. Mas tenang. Tak celuk kabeh. Iya. Sopo mang aku kok lali. Agus. Jenenge kangen ngapalno aku.
Bos sapi, duitnya mesti gede. Mas Kenang, duit mie jek selembar loh mas. Mas Kenang duit mie jek selembar. Engko tak kei. Loh, mas jiko kok ora nang diwehno iki ndi? Lho piye to ya? Mas Kodel. Loh, ala-ala rak yo ngene lho kok biasane duit sapi ku abang. Duitnya nek ora abang iki biasane hitunge kakandelen. Iki kok biru, Mas? Mas Kodel mau minta lagu apa? Allah. Tenanan lho. Sido rondo. Mas Kenang. Lah. Iki tulisannya apa lele kok angel ngene? Mas Randi, Mas Kenang minta lagu apa? Tak tawani sik lho, mbok kok duit iku jame mbok tutuk mbora kan saya tidak Lho Mas Kenang nyuwun kutut manggung ngono nduk mau. Oh, selain itu, mangke tok arep muni ning mengo mingkem. Ya oke baik sih Mas Kodel minta lagu si turun deh. Ayo gas. Duh, pokoknya mau angger sekali ada langsung pancal saja. Gas. Oke. Spesial buat Mas Kodel ya. Yo. Joget Mas Kodel. Joget sini. Duet loh, duet karo sapa? Aku duet karo sapa? Yen mula sliramu wis tak aturi. Golek bojo sing ganteng kaya aku iki. Halah. Pungkasane sliramu digawe Ben, wis jinak, ora urung saiki ne dadi rondo. Kabeh iki ora apal aku ning biyen aku saka ngenteni tak enteni randane. Jodohan selawase. Mas Kodel, seneng kamu angel men lho. Neng, iya, di, neng, murah lho. Biyen mula sliramu wis tak aturi. Golek bojo sing tresno welas sejati. Pungkasane
sliramu digawe lara ora urung saiki dadi rondo janjiku biyen aku sakang ngenteni kowe lan aku muga dadi jodhone ora kena prawane tak enteni randane ora ana sampeyan sabar ngenteni ing nyatane tresnamu tulus lan suci sing tak suwun sing gedhe pangapurane andum tresno jejodhoan salawase andum tresno jejodohan selawase matur suwun niki sudah jam berapa, Pak? iki ya wis wayahe kowe bali ana ing Hah? kandang iki Jam 2:15 tak kira jam 4 kaget aku. Ini ditambah lagu lagi apa sudah? pon wis bengi pit karek iki panyuwune ya kuwi Mas Kenang wau putut manggung Nggih, kutut. Mbok kok nyeluki Mas Dawam terus wonge lho ilang, Pak. Dawam wis ilang rupane ndi ora ketok ngene kok. Masa? Ini karena dalam lunga minggat, ngono mbok cetakno lho, Mbak. Aku pengen ngarani ngono ra sida kok. Mas Dawam lunga minggat. Aduh, katut aku ngene iki. Pokoke niki panyuwunane kantun setunggal nggih, Pak nggih. nggih kantun putut manggung Nggih, mengke kersane lagu. Mangke kersane lakone tutup nggih, Pak. Nggih niki kula tak pamitan matur nuwun. nggih matur suwun kagem sedaya Iki dosa ya, Pak ya. Hah? Iki lho dikeki ning dhuwur, mosok kutut manggung lenger-lenger ning kene, Pak. ya wis pit kowe kono wae Mbak Darwati ben nembang putut manggung wis kono wae Ya ampun entek kok. ora usah munggah ngono Mas Tengko langsung bali Aku ning kene terus kok langsung rucat aku ganti katok lho. iya Ora ana Mas Dawam kok iso mbok kon nyeluk terus. Mas Kodel matur nuwun nggih. Duh aja mbok geret aku katut engko. Mas Agus, makasih nggih. Pak iki sapa mang aku ya urung kenalan sing iki kok. Pokok Pak Sulikan Pak RT. Pak Wo sini ya. Nggih. Pak Wo cek cilik ah. ngai Tak kira lu wis gedhe mang lho, tak kira sing sunat kok. ora dibayar kapok kowe engko Lho urung dibayar. durung Ngapunten nggih Pak nggih. Ngapunten nggih. Engko dilunasi ya Pak ya. Wah aku urung ngebon kok Mbak. Biasanya aku ngebon sik iki malah urung kok. Wah bahaya iki engko nek ora dibayar. ya iya Bahaya. iki diaturi putut manggung spesial kagem Mas Kenang Monggo. boloku ngopi iki Mas Kenang iki Mas Kenang juga Mas Agus. heeh Kutut kutut manggung Mumpung antek seneng. Wangi
Om ben nono
numben nono manukku dhewe atak omben nomben nono dalange kok ya gur meneng ae. Nganu kok Mbak, Piye? menikmati. Mau menikmati. Gorokane gatel jare. Temenan Mbak. Ya padha aku to. Masa Heeh. wis ora apa-apa nek ngono ya padha-padha ana seneng dibagi. Seneng ana ora seneng ya bareng-bareng ya Mbak. Heeh. Karo dulure kok. Nah. Bala dhewe. Pakaian nono kan pakan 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 nono
matur suwun. Ah punika sampun diaturi nggih punika gending kutut manggung. Salengkap-lengkape. Nah iki Kang Gareng, Bagong, iki wis sing pinangkane kuwi sing wekasan mau Mas Kenang pun diaturi kutut manggung. Ayo padha sawandara, mengko mundhak kerinan. Ya, ayo. Ayo Kang.